Dalan. Rame temenang, rombongan apa muka? Black Nong. Oh, Black Nong. Rombongan sing endi nang? Sing kedung. Ketua ni siapa Ika? Ajri. Ajri. Kalau Acim. Karo Acim. Oh, ganti maning ya. Cacane dipecat. Ari sing dadi sekretarisnya siapa? Dalvin Ismail mati. Mas ya anggar sekretarisnya mah ya. Wis ya. Wis lunas kinang. Lagi wingi masih reku nyewet tekan omahku. Kodok digawa jebe ngedrip. Hari. Kedripaken. Ngendi? Ora. Di Surak. Iya. Wis mono njaluk saweran kono kok. Iki kedok kek hari.